Set. Oke bos, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi yang ceritanya arep nyelep sokap, nyelep kandus. Dan mending potong bos, mending potong ya. Mending potong bos. Kene Mbak Otit, Mbak Teresia. Apa? Oh iya ngentasi gombal. Mboke. Ya wes, anu. Eh? Eh? Oh jam liur. Jam liur mau ke mlokam laku. Gore halah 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 halah. Kare si Waris. Iki gorene. Es krim ya? Ya, kabeh es krim. Ya iya, karo es krim, Bos. Oke. Iki aku arep nyelak makan dus, Bos. Ini takon kono bensin. Iki ini karo osi nggon dus. Nggon dus ditaruh si Bos. Iki alhamdulillah iki telah akeh bos. Iki calone tangki pupuk nggih dasaran iki. Nah, piye bos Bakong bos. Oh. Iki lho disalib bos, iki lho disalib gede nih iki. Iki disalib dus Jawa. Salib karo dus iki. Oh, sik to. Nah, iki aku rawas resik iki tak rawas ibu as. Enggak ngisar resik iki wis reweget nah ini gitu. Reweget nah. Nah, ini ki aku kita ini tak proses bos, tak proses dhewe engko tak gawe ning baon. Iki dasaran nggon jagung. Nggon jagung iki ben loh pomo bos. Ono. Ya tak kita masak bos. Mbak Sita masak. Tata. Tata. Loh. Apa? Ngeplok lihat lah konten ra ngeplok gitu. Tapi lampu ki marayano, dijalak jebute. Ya petang gede ta wong mendung kok. Oh iya. Wah, betul. Niki Mbak Sita masak. Kan ki apa? Botok. Botok. Lele rusuk akeh tak kok itu isen. Bisa mbok iter. Iya. Ya bisa bakalan, Bos. Berarti apa sing turah langsung mbok proses dulu ya? Iya, seperti langsung dibotok, Bos. Tempe kantoro. Apa? Tempe kantoro. Narut ki lho kan duwe mesin. Blender gak kena nih, blender. Ya ora kena. Gede marut. Masa gak iso butuh blender? Di blender ki adine santen. Adios anton. Loh, Oh. lu opah kalau lu opah es krim ya. Ada rokok karo bensin. Botot ra dikepok. Opah ya. Tuku dhewe piye to tuku dhewe? Gak arah. Lho, Misalnya iki sekolah. masih sekolah piye to? Ya tumon dem. Ora tumon. Ya mengke prai ya. Lah apa? Anu kesel. Kesel. Ya bar kemah kesel. Bar kemah kesel. Di bos. Yes. Dia potong ya, dia potong bos. Mundur itu lagi, mundur. Potong dedet. Aku lagi kebun. Kebun apa? Kebun jagung apa kebun apa? Gak roh tak tanduri. Lah endi to? Endi? Iki ono. Heh? Iki ono. Lho kae porang mbok anu kae engko. Wah, Kae porang tok kae. tak kei watu tak bentuke. Mbok kae watu. Sing ndi to? Iki lho. Ndi?
Niki ana pora gede iki arep tandri apa? Gak roh. Wis ke kebun. Roh pae nandur nanas. Ki apa ta nanas e? Nanas ki apa ta? Ki nanas nyel Mbak Tit. Nggih. Terus iki. Nanas kabeh sak rono. Aku nak rilis. Eh? Aku nak rilis. Ya urung iki kan lagi nek ngirimi apa? Lagi nek ngirimi ta bibite. Walah. Lagi apa? Kuwi anu apa? Bunga kamboja. Alum. Alom ya. Jambune wakeh. Nemen lah jambu wae. Delon iki. Jambu wae biar iki. Wah terus iki. Rambutannya sok kapan? Rambutan wae somben. Rambutan urung woh. Ya apa? Iya, tahun iki kene rambutan, Bos. Masa padha dipangan codot rambutan. Nah, jadi kingke aku rencananya nyelep pakan dan mendua potong terus akhirnya gung situ nyelep, Bos. Akhirnya terus aku nduk peteng. Wah, terus nggon dus. Kandang. Oke. Terus wis oleh 6 sak setengah. Ginuk-ginuk iki. Cepet gede sing terus Jawa di salib. Salib, Bos. Nah, oke, Bos. Jadi kingke anak Dika galih Mbak Sita udan Bos, angin Bos. Alhamdulillah gak apa-apa. Loh, alhamdulillah aman, maksudnya ora sampai kayak ndenane ambruk, pelem. Iki lho, blu aja kok pawon lho. Blu aja kok pawon, arep ngetem. Iya, oh, bukan. Ora. Aman. Banjir gede. Lagi Bos, rencana iki arep nyelep. Lah kok malah hujan. Angin delok njero omah kae. Njero omah teles kabeh. Roh kratak gitu. Teles kabeh le. Lah topiku bar ki. Ya, aku ngene iki. Iya toh. Topi angger resik wis mesti ngene. Iso. Tapi jalur sitok ora oleh. Ra iso topi kok. Topi lho gawane wong terus. Ya tinggal hujan angin gak hidup Bos, hidup dadah. Apa pengias cok yo. Hujan kira. Blue ayu kabeh. Angin Bos. Angin. Terus ratak-ratak ya. Ada mendung gak sepiro? Ya apa? Tapi ini jeplak. Ayo kopi tik. Ini gak kopi. Apa aku biaya itu. Alah bensin ku kah? Ala tuh bedok. Itu biaya itu. Bisa motor kuwi. Semua ngamu lah. Ini ya ra iso ta gembel ta nyelep. Enggak nama ini, Pak. Oh iya, kayak terus katanya. Ya terus ora, kayak terus minta reta gak apa-apa. Besok timane gak terus selama jero apa-apa. Iya mana wis terang. Karek belum terang ora. Gak gelem. Donga ora tau apik iki nyapa to donga kok ora tau apik. Terang. Hei, wis cilik iki wae. Motor. Iki lho. Besar warung. Oh, angin terus watak. Kalau anu ya. Iya, Bos. Kalau mau mana iya. Kira kan gemes tok, dari iki banjir. Terlalu banjir iki nginep pirang-pirang dino. Nginep apa? Bro kayak gampang kali. Iya, Bos. Menulis kabel mama iki hanya bukti ya. Lah iya. Apa to? Cie ora piloke. Bilangnya apa bilangnya Ali. Kerene bilangane Cie.
Pilok berene pilok tak. Wong lho, omah. Di sana joret-toret. Kelem. Ya aku malah tagak gini sih. Tagak mulai tak gepuk tenan mulai. Lebe perro karo malah kira sih ora. Yo roh to. Kabeh kok ya ora. Kene KJT iki mbo sapa? Roro aku. Gak apa-apa nek ngono-ngono kae gak apa-apa meneh aja gedhe-gedhe mliter entek 2 juta kok. Nek KJT aku. Bagian guyu iki. Dan guyu Rizky pas. Caloro. Jadi caloro. Aku di pilok ngono-ngono teko. Tak pilok langsung. Ini ada di mana kita tendang ya sini. Tapi cacah ki piye nek ndi wae? Cacah berapa ya? Cacah masa blok ya. Yo ya aku awan ya. Piye? Karo gak aku suruh yo merpe ngono. Iya. Barang mari blok ya. Ya, tak ya malah ya ngelongor barang hujan kok. Hujan mah metu to. Nanti. Bos. Ki ayo kapan-kapan angkre didandani. Ayo disalini sepingan ben enak. Yo, angane bencak ning kene lho. Heeh. Yo to. Ki disalini sepingan terus nek ngombe wedang mring kuwi ndelek iki penak. Itu sepingan. Laran. Yo. Oke puas jadi kayaknya aku main nyelat supaya hujan itu ngombong. Oh iya kawin kayak terangan lho kah? Bener lah kah? Apa? Banner wi apa to? Iso opo? Ora banner. Ora banner wi anu bener lho. Awas lho misar marit. Kayak dhuwur tok ae. Iya engko dikene kene blabak. Dhuwur tok isore tengah aja. Oleh aku lho kasing wis bolong lho kah? Tengah nginget-nget ya. Ono wis suwek. Ditaleni. Terangan ya, puan terangan. Lemaku tau. Lagi bos iki nek wis udan ngene iki, lagi kok aku siap-siap tombong. Pokoknya kayak tombong yo bakul. Kuwi wis tak tekek ning isor, tak tekek ning isor kanca. Yo tak tekek ngene Masku soalnya apa wis gak iso jembatane engko mesti kelakeli gak kena ditoni. Lah mungkin cacah iki. Cacah iki mungkin selama udan. Engko wis ra enek sing rene, aku yakin. Rene mlaku kaya Paling terah gelem rene minggu mlaku, Bos. ini kono. Rene karo seneng keli. Heeh, mesti akeh banjire. Ya maklum minggu nek Wis wis motor nanti kali. iya tau si motor. Gak maksudnya maklum nek wis musim udan mungkin cacah wis jarang-jarang ngumpul kayak biasane. Kale kendala ini tuh banjir. Ngono, Bos. Bro kene malah ndek bro keli ae. Terus enek keli wae. Ndang jaluk bruk to, ndang jaluk bruk. Kamu pangkat njaluk kowe to. Njaluk aku. Terus Bos, iki ngono, iki kontane tak akhiri pokoknya sampai kene dikasih kap. Iki kademen iki. Dikasih kap. Terus kayak ini sikap Pak, refleks. Itu kurang apa weh? Itu kurang bundung. Anak Rizky, anak Galih apa? Superma. Superma. Galih Superma tuh. Ya Bos, jadi ngono kontennya tak kira makin sekian dan terima kasih sudah terus video kita. Jadi salam aso, salam sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.